Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbahyi. Selamat pagi, matur suwun nggone Mamah Pita. Intan ki malah diunduh nih pelem madu. Di sebelah ngono Mamah Pita ki enek sawo. Terus eneng apa jenis dondong. Enek nongko, nongkone loro tan gawe gede-gede. Ki sawone gawe gede-gede. Walah malah kok gawe gede lah, Mah. Lah gede-gede banget. Terima kasih ya Mama Pita. Sawo, engko dirusiki karo Ibu. Iki lho ngalih-ngalih tak jukokno. Aleh rono maksudnya nek semute mau. Nah. Dijabel wae. Iya. Nek semute lho. Wae nek keriting ya. Keriting ya Mah ya dadi ora wong sing keriting. Sawo ya iso keriting. Sing duwe ya iya. Wes. Gede-gede. Iki nek pelem madu. Pelem madu ya pemirsa. Iki daleme Mama Pita ini. Sampun, Mah. Wih. Wih. Bunda Ana yang ada di Lampung loh. Naik kapal ke Blora, ini undoh-undoh ini. Mah ning kene pinuk ya Mah gelar kloso. Gelar kloso. Pemandangane sawah ngarep. Jeruk pecel ya lagi menteh. Jeruk pecel. Sitok ae, tak nggone nyambel losek. Sitok ae. Ini sekelas iki. Entar ning kene ae. Aku ning kene ya. Apa, Mah? Ora. Enek peceren aja soten. Ya wis sekali. Iki tinggal ae, nah. Oh, gak usah mbok gowo. Iki tutup no. Iya. Mbak Dwi. Mbak Wi masak napa? Mas. Mbak Dwi. Mbak Wi masak napa, Mbak Wi? Awas lho. Ya. Ben. Cek pendil. Oh iya lagi. Mah wes mah aku untuk rembes ki lho kaya aku lho iki lho. Iki lah. Iki lho. Ampun siji ae. Sampun, Mah. Walah jos iki asli. Ning kulkas sampai bosok iki. Lah kae yo sawo neh. Terus sampean seneng berkebun ya, Mah ya. Mbah to. Iki jambu apa, Mah kristal? Oh, jambu citra. Walah. Iya. Ngarep omahe Indah ki yo enek jambu tapi yo ora kena dipangan, ngger ceblok ki isine uleri, Mah. Kudune iki nek anu dibungkusi, iki kadek tone bungkusi saiki segah. Oh. Enek jambu barang kates yo enek. Ngono kok Dek iki, Mah, duwe kates. Duwe, Dek. Kates ganteng. Kates ganteng apa? Pitik kendok ini kene. Dek iki, pitik ngendok rene. Diremi kok dadi ora kuwi. Muga-muga dadi. Lah diobongi bintang gak mateng. Walah yo. Sakno cah lah gak roh Mah dikirane ngrusuk-ngrusuk ora enek pitike dadak jebule pitike ngendok angkrem. Mau dikene kandang yo. Kandang kan. Mboten masak asem-asem kok, Mah. Nggih. Wis tak bawani. Untuk pelem sawo karo jeruk pecel sampun. Terima kasih ya, Mah ya. Ya balekno Intan Bu ya balik ke getek. Delok HP kaya ngene paring. Itu dalamnya Mama Pita. Ini rumahnya nggih. Semoga suami Mama Pita nang paringi sembuh. Ya ini olahraga. Wes pamit, Bapakku cek kayu numpake koyo ngene iki. Oh iya. Oh sikit koyo ngene iki. Kita doakan semuanya yang lagi sakit yang paringi sembuh. Cus. Om pamit riyen. Om pamit piye? Om Sigit pamit rumiyin nggih. Matur suwun. Waduh buritan.
Piye ya aku pengen nata kamerane piye pemirsa modele pemirsa. Ya ora ketok itan kan ndek mrino nduk, ndek rono. Lah wis apa cepet. Sik kok sik. Oh alah ya wis mbah-mbah nata kamera ra godak. Nganggo cepet. Sik nduk anu kabeh lho. Nek sing cah nom-nom ngono kae nganu kamera wis langsung dadi yo. Dicrendekno ngono dadi aku iki gak iso. Kadang penceng. Kadang iku. Ku garing kumbane kok. Jadi ya kamerane ya kadang menceng ke sana, menceng ke sini. Apa digawekno Mbak Indah sing kongkon nyotingno Intan ora gelem pemirsa mari Intan kadang gampang-gampang susah ada kehadiran orang baru ki kadang piye ya kaya Bu ojo Bu gak usah Bu. Ambek aku wae, biur-biur lah aku wae. Iya, aku ki karek manut nek aku. Tapi yo ngene iki, sak nduk. Jadi hasilnya nek sing nyoteng ibu ya penceng ke sana, penceng ke sini, Nduk. Ngono ndak ta. Karepe Mbak Indah kan ibu wis tuwek, di enek sing wangi nyoteng ngono lho. Ayo mepe. Enak pepe. Nah, iki enak anu nek ketok. Kenapa lagi malah kudungem? Kudu kenapa? Rusoi? Ora lagi njukuk ka lemari iki. Sing mang tak umbah. Mbah, Nduk. Wis engko tak leneh ke halen. Rusak tenanan? Heeh. Lha Bu jute yo ora ning ndi-ndi, Nduk. Rusak. Wis sembah kan. Rusak. Kotor. Mbah, aku lagi njukuk ka lemari iki. Ya. Iki rupane ireng katoke. Iku abu-abu. Ben akeh sik. Aku tak mencoba mencarikan bayi roti sisir di pemirsa. Roti sisir. Iki kok gendong garing kumbane. Sing ndek biyen roti sisir iki jadul kae inuk sing zaman dulu iki inuk no rotine. Ora. Garing ya dilebok nang mesin ya. Heeh. Iso-isone garing. Ya, Yo aja sampai garing-garing. duh piye aja sampai garing piye aja. Ya, Dok. Mbah, ki mang ketok apa ora? Kae diceluk. Bunda! Bunda Rono. Bunda Dewi! Bunda ning kono. Bunda nang main bayi. Ning gone bayi, jere sapa? Gak ning omah piye? Rono kuno kok. Jere mang penggawe mie. Jere penggawe mie. Gawe nipo. Oh, engko. Aku wis izin pemirsa ambek Bunda Dewi Dek, aku dhewe neh kates California. Iki tak sebare ning tegalane sampean kono ya. Ya Mbak, sok nek menawa tukul padha tumbuh lagi. Wah, lak iso panen akeh no. Ya wis aku tak nganu ya pemirsa. Kok apik iku jane? Iya. Ayo Tan ning gone tegalane Bunda terus karo golekno roti sisir bayi ya. Oke. Pak pepene. Oke. Nah, iki disotengno Intan ya. Nah, Ibu ada iki le. Lho. Iki mang wis izin karo Bunda Dewi Sumbi untuk nyebar wineh kates anu California. Tuh. Dur. Bismillah, muga-muga. Jadi, Oh. kok kene ketoki? Ya wis. Yur. Ini ya. Kono alang-alang ya. Wah. Riri tok. Wis kene-kene. Ini, Dok.
wes tak sebari. Ada gowo mulai. Iya ora tak buak adahe. Kena tinggu adah mlopo. Lho wes. Sik to, biyen wis iki sik enek wedhuse pemirsa. Loh. Weh. Wedhuse wis jalan-jalan leh. Biyen ki dikeki pitik karo Bunda Dewi. Oh. Ki enek wisan. Gak. Ndak Pak oh yo. Apa nduk sibuk iki nduk. Nyemprot sing apa. Lah jare mang pe foto. Kuwi ngisor pelem eh. Ya, seneng kono tak foto. Apa berangkat ning ndi kuwi nek nggo tas. Iya ana tablet tuh. Oh, ada tablet. Dek Dewi. Iki lho Dek sampean duwe terong ini ki Dek Dewi. Terong pokak. Jos tenan tan iki yen di apa oseng karo teri kayak mbae penekan. Tak foto sih. Oke, cus. Oh alah yo Intan nggowo tas ki lho pemirsa. Mencari roti sisir. Request Mbari. Ada Mbak, ada roti sisir ada. Sebelah pundi Mas roti sisire Mas? Niki itu pergi. Oh nggih. Oh nggih. Roti sisir. Iki lho Tan. Wes Nabila. Mbah iya. Roti sisir, piye? Berapa? Iki lho Dek lho, roti sisir keju. Piro? Lah yo mbek Intan, ambek Ibu iki pisang coklat. Buku bukan sisir ya, Dok. Iki pisang coklat. Iki lho sisir ya iki lho Dok Tando. Roti sisir keju. Aku juga. Intan yang milih Ini. terserah. Satu aja. Sisir satu, Dok. Iya. Satu aja. Oh, untuk Mbah Iya. Saya tak golek nene. Nah, iki roti tawar Tan. Iki senenganmu terus biasanya terus mbok bakar toh. Roti manis, roti kupas. Sik pemirsa. Aku tak menggolek-golek lagi. Iki enek roti sisir. Iki lho Mbah Yi, Dok. Aku pusing tenggorokanku loro. Oh iya betul tenggorokannya loro. Iki lho, Nduk. Tan. Nduk, aku ndelok espayete tanggal 28. Ijek rondok suwe. Iki Mbah Yi. Golek minyak goreng. Dek ini jajane ijek pemirsa makane gak nyung jajan. Golekno roti sisir. Iya, ki mang wis bar bayar anu, apa jenenge bayar wifi sing listrik yang malah belum. Oh iya tuku listrik sisan ya. Tak tekok Mbak, sakit listrik sekalian ngono ya. Oke. Golek isik. Bayo, bakulen duwe seres sak. Bayo. Kok perkebunan diki. Ngaret kono lho, Mas. Bakulen diapa iki? Gila, guys. Yes, diapa iki? Iki es lumut. Iya. Pironan, Mbak? 5.000 iki. 5.000. Burger ta? Burger mini mau Intan. Warek ki Mbak Yongko lah mangane lah. Iya. Iki, karek iki lho. Iki pironan, Mbak? 2.000. 2000. Ya iki kabeh. Oke. Iya, sik ya Nduk ya. Ibu ki ceritane iki mang ki eling listrike wis ngik-ngik kok lak mati. Diseni sik lagi dolan. Aku golek kerupuk. Endi jajan jadul apa? Sama di roti sisir neh apa ora? Roti sisir. Roti sisir piye, Dik? Roti sisir ki yo sing yo roti jadul kaya kae. Saiki, Dik. Iki ana Dik Andini, Dik. Wow, sing seneng Andini iki lho. Mbah, tekoki. Tapi aku iya. Mbah, wis bliyor. Sek ta, Nduk. Mbak iki enak lho, Mbak.
Ya iya ya. Iya, jajal, Mbak, jajal, Mbak. Kok, Iya, Mbak, jajal, Mbak. Apa ya? Apa kuwi? Aja kabeh to sayangku, terus kabeh. Apa lah di mana ngarani? Anu, apa Mbak? Ah, saka menyok pokoke. Ndelok kae 5 ae. Iki enggak 5 ae. pas turu keng kono mangan iki. Iya. Apa lah tah? Ayo eling-eling, pokoke kudu eling jenenge apa? Sakulim Balung kuwuk dudu. Ora balung kuwuk. Wes Intan ndang pengen apa? Kok sarang walet, Mbak? Apa ya? Jenenge ya? lali. Tak ngiseni listrik terus iki mang bar nganu galekno sisir. Roti sisir kok ono mang lho Maret iki. Oke, Mbak. 5 aja. Iya lah. Mbak kuwi tahu. Nang rung rawang. Apa nih, Mbak? Lah iki aku yo wong. Maksudnya iki wis rawong siji. Agak iki mang tak Iya. Kuwi lho. Intan ora gelem kok, Mbak. Ora gelem iki kok Mbok lagi rong gelem kok, Mbak. Kok nek gelem dari yo gelem, Mbak. Iki lho, Mbak, tahu. Tahune papat tambah iki. Berapane? Sik wis. Pisang dekne ning kulkas duwe, Mbak. Kadang njaluk digorengno ngono kuwi. Mbah ki mang tek urung gelem. Aku sing tengah ya. Aku tak sing tengah nggih pemirsa. Wes jajan ning kono ae. Lah kan kono gak apa-apa. Jajan bae iki lho jajan. Ceritane niki wau kan wingi kan jenengan nyuwune wis kendekane pengen roti sisir to. Niki jan topi iki tak tumbaske teng. Nah, niki jenengan mboten teng ngene roti sisir Arnon Sopi nggih. Sing kula niki kali Intan. Iya. Tuh, ngeten iki. Iki mah Intan ndelok permen karet. Aku tak pangan kowe. Iya. Jan sing niku nggih tak jajal niki. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pangan kowe. Walah. Larutan konggone anak wedok rasane ning gorokan langsung rasane celekit kayak gremet-gremet ngoten kan. Umuk ini pemirsa. Jenengan sing isine tenang niki Bu. Tenang. Kok di jaman biyen pemirsa. Kan ceritane kan ngeten mbah nek rego enten ruko mbah iki. Nek ning gone batas sapan beraya. Oh, nek iki sithik isine. Pulae ning Tak pangan ya. Iya, ayo pulae ning pasar ya wis rong dino wis Iki ra di atas ngoten. ya. Niki roti sisir nggih Arnon tapi isine niki satu. Kok zaman biyen kan ngene iki nek nek kulone sithik-sithik ya. Mantap bener bismillah. Pancen mbah iki. Feelinge apa jenenge roti sisir. Feelinge mbah iki rodok tepat. Nek Mak Darni enek apa? Roti. Enggak rotinya kita tak gawani untuk sangwangon. Mak Darni. Mbek iki mbek tahu nyanggo sangwangon. Mbek sangune mbek tahu. Oh ya ya. Wis akeh keneh nak wedhuse nak. Heh? Plastik. Plastik ada tas sak wis Mak. Kene ya. Ya, ya ada tas lah. Ya. Lan-lan. Lho kalau wedhuse mangan apa kae? Mangan sampah kok nek kembung neh engko. Ndek iki mangan plastik pemirsa, terus kembung. Aku tak cerita neh ya pemirsa ya. Enak banget bayi. Nek jan seneng tak neh. Sing ndek iki tak tukokno ki anu pemirsa. Atos. Paling wis pinten dina ngono ki empuk. Kayak di zaman biyen. Mak, ini. Jadi kan lagi pirang dari roti sisir nembe pirang. Goro-goro bojone Mbak Maya Estianti niku sinten lah jenenge Pak Irfan Musri. Kuwi dahar roti sisir niku regane 170.000 Mbak. Ya Allah. Roti sisir. Gaweane Bunda Ana apa? Banyak wong Mbah. Aku yo rohku yo kok HP kok. Tidak bayi bilang-bilang dina pengen dahar roti sisir. Tenan iki tak tumbasno atos seruten mbah iki. Pasane iki nek tengi ega ngono Bosen tengah mak atas mbah. Sampai 2 hari buat 3 hari ya pokoknya bakul kok cepu nih kulaan lagi kan rasanya sebenarnya bilang dina beda. Ini gua tuh. Ini keju bayi. Jadi
Aku nek keju gak seneng. Bener iki. Kayak Ini sing sempat iki. dimodifikasi niki. Itu bener Mas ya. Ya iki gak seneng. Iya rasane. Keju. Enak ya. Nanti aku pasane merek apa, Bim? Arnon. 6 layers. 6 ngene iki yo. Nggih. Ini tak pasane ya. Enggak tak pasane. Kak, wae. Masuk. Pokoknya bangkane seminggu aku. Berarti jan cocok sing niki nggih. Heeh. Cocok sing niki. Sing keju Mbak Ika sing keju. Pak sawah itu nang keju. Salah nang keju. Ono terang metang. Bu tak kayak enak, Bu. Nggih matur nuwun. Mantap ya. Enak Mbak banget. Yi, kula tak izin sediluk Hmm. panggone Kinara nggih. Heeh. Ceritane ngeten. Apa? Intan dihadiahi kalih seruntal-seruntul Heeh. sabun, Iya. kari, ambek apa ya desa lali aku. Ambek sampo. Enek sampo ndek ngiko coba celek oh. Iki yo sampo di. Enek. Enek. Apet digawa mantuk. Lali. Eri. Gue gap gue. Bu, iki piye, Bu? Bahaya iki opo sing bahaya? Hadiah ku keri. Hadiah opo lah ngono? Hadiah sampo. Kok aku sampo ya? Iya. Iya. Sing dihadiahi ndek iki lho, Bu. Aku yo lali ning ndi lho. Nduk dah anu hadiah adik. Ndek iki keri ning kono. Nggih, Bu. Ya, yang Gue apa? gap. Ono ndang. Kedil. Iya, Kedil apa ora ndang. Kan pengen apa? Kerupuk. Iya biasanya tinggal kerupuk apa? Ora usum. Oh, tak eling-elingnya. Bae kadang-kadang nang gitu. Kan anak-anak lho. Iki. Ya membayi nek yang go. Apa bengi. Ini Lihat pemirsa. Ya ini samene kok iki samene. nek karo tengah Nggih, ngopi nggih. pun iki mana roti iki enak iki. Kadek kayak mau aku senenganku roti sisir. Zaman biyen untune cek nang ndi malah tapi untune saiki sutune wis rada bubuh untuk timpangan kajap. Ya tan, untune iki wis rada bubuh ya tan yo. Enak iku rotine, Bu. Wah enak. Susu Rotine kula, Bu. Iki mang bakule gak roh jenenge apa. kuwi jenenge anu sik komenyok tapi Nggih, penyertas kula nek niki komenyok ero. kerupuk apa ya jenenge ya, Cak? Nek Sandaria mboten. Partolo. Malah Kerupuk. partolo. Oh. Kerupuk. Saya tahu. Apa jenenge? Saya jenenge Pun jenengan Lali, pokoke kok. nek Ora sampe roh. eling jenenge iki. Sesuk jenengan nyuwun apa tak tumbasno. Kudu eling iki jenenge apa? Partolo jere pemirsa. Pun dari iki sik ben gak lali. Niki bak yo sik lali. gaweane Mbak Yeni. Mengko situ mampir Mbak Pita. Sampun. Sampun. Sampun jare Mbak Pita. Mun tak pendet tok. Mbak Yeni sapa? Niki sing damel Mbak Yeni Perhutani. Ayo. Ini Bu Lastri. Nggih. Tak Terus mencoba didol ndi? Mbak Nana mencoba gaweane Bu Perhutani nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, nek bojo ngomong terus iki. Yo. Tahu bakso pemirsa. Enak ya rasane? Sama aja juga. Mantap. 2000. Enak sekali Mbak Yeni. Heeh. Tahunnya mungil-mungil terus diseni bakso. Review mah rasane piye tahune kok enak maknya sono. Ngene ayi ndi tak gue. Tak rotine ayi mau. Solo. Kerupuk Solo. Pokoknya jenengan nek eling iki jenenge kerupuk apa? Uyel. Uyel. Buka. Kerupuk. Ya. Ada kesilangan penyakitnya. Nggih pun pemirsa. Ngono-ngono bayi wis keturutan dahar. Wis Roti sisir. orang sewan aku. Nek jenengan apa jenenge bakule nggih lali. Iki lho, komenyok. Komennya apa jenenge?
Cuma bakule gak njelekno. Bakule yo lali. Nggih, monggo. Komen yo Bu kene nggih. Di sini enak ya. Nek kurangan sesuk tak tukok nang. Tapi cilik-cilik teh enak sen ya. Ayo waktunya tinggal 5 detik. 5 4 2 1 3 2 1. Ora eleng. Sangus. Hadiah besok dijak ning gone opor prapatan ditunda, diundur. Ayo 10 detik lagi. 10 9 Kosek, tak Delapan. kosoran. 7 Nanti 6 5 4 3 2 1. Mbak Ora. Lina niki jenenge kerupuk napa, Mbak? Keng menyok. Nazaria. Oh, mboten nek sandare lak bunder. Ini, Mbak, kilo. Nek telu kilo, Mbak. Jenenge napa, Ini Mbak? sih tidak. Ojo pentekno. Pentekno iki. Gorongan kula napa? Jare Mbak Lina untuk yuyu. Untuk yuyu, Bu. Untuk jujur anak saya digawe. Mbak, untuk yuyu sing tinggi wong ewah nganten, Mbak. Ayo, Mbak. 5 4 3 2 1 zong. Kulo eraro, Mbak, tak ada pertolongan. Konten hari ini membuat gimana? Doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus Kak, karena Kak Bopo penting bar mangan roti sisir, bar mangan tahu bakso, wareg bakso tenang. Kene nak eleng. Kene eleng. Oh, ya, aku tak naik ke sopo ya. Aku eleng yuk. Apa ya? Besok gantian jalan tak jak mak-mak sing sehat. Apa ya sing sehat ya? Paling ya sayur bening ya pemirsa ya. Oh, Alhamdulillah, makasih. Niki lho pemirsa, niki lho, niki lho. Mboten niki lho. Ini pucet, Kak. Mboten niki lho pemirsa.